dibuka nadane Surat Penjajah. Dibuka nadanipun pun Mas, jenengan mawon mriku. Nggih jenengan mawon. Boten usah. Lho, loro-loroan apa? Oh nggih, mbok. Iku kurang kembang telon gue Mas. Sana degane. Alala tanalul ilma illa bisittatin saumbika ala majmu'iha biba. Semangat zarong anak-anak. Jare ngapa sibuk seneng zarong anak-anak wali sangat diparane telung dina ora bali layang ngala barokah. Ngala barokah nggih, tapi kula matur mantep ajar parep barokah wali songo, ajar parep barokah sing dizorin jenengan apabila sibuk anak-anak dilakoni zarong anak-anak tapi ora kok berzaro marang kuburane wong tuane dewek. Ngaten nggih Bu nggih? Aja nganti nuju barang sunnah ninggalaken barang wajib. Wong pada seneng ziarah anang-anang ado ora gelem ndongakna wong tuane dhewek, kepada wong pada mempeng tahajud ning ora subuhan. Napa? Pada mempeng tahajude ning ora lah ya berarti nuju barang sing sunat tapi ninggalaken barang wajib. Ajar para wali songo, wali-wali kulun jenengan diziarahi apabila kulun jenengan napa negaaken karo wong tua pada kapiran ora dikirimi dong. Ngaten nggih Bu nggih. Mumpung bulan Sadran, bulan Sya'ban sae sanget ziarah wali songo, usahakan utamakan dulu wong tuane dhewek. Amin Allahumma. Deres Quran diweruh karo tulisane. Min gampang napa? Siji mripate barokah, walisanan wa syafatain, dua bibir kulun jenengan obah, lambene obah, lidah obah, mripate weruh tulisane dadi barokah. Sing nomor 4 memandang wajah wong tuane dhewek. Sing nomor 5 penting niki penting. Nomor 5 niki penting tapi bagi gula abot. Badaru alaina
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man razaqahu Allahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahu Allahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu 'alaihi amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai wonten sida mulya Ujung Manik kawunganten Cilacap ingkang tansah kawula hormati Takmir Musalla An-Nur Al-Mukarram Romo Kiai ugi ngrangkep kayem Amir Al-Hafidh ingkang tansah kawula hormati para kiai, para masyayikh kebarang Somorawuh, pemerintah desa Ujung Manik Bapak Sugeng Budiatno ingkang tansah kawula hormati, ingkang tansah kawula hormati jajaran panitia keluarga besar Ranting Ujung Manik, Suriyah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KW Ansor Banser, rekan-rekan ita Ibnu IPBNU ingkang tansah kula banggakan, kula hormati, ingkang tansah kawula tresnani panawung krido lan sedaya jajaranipun para santriwan santriwati miwah wali santri ingkang tansah kawula hormati, lan sedaya para jamaah ahli pangaosan, ahli sholawat, ahli ubles rahimakumullah. Laya ahli ubles rahimakumullah. Ya Allah, sarang-sarang kalau derekaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antatus syafaatipun milai dunya prapteng belahan benjang. Amin Allahumma ya Rabbal. Dibuka kanthi nadhaman alala ben lare-lare sami srempeng mepesregep ketekun anggone nderek ngaos-ngaos menika nggih ngilmune manfaat maslahat barokah. Dibuka nadane serat penjajah, dibuka nadanipun pun Mas jenengan mawon mriku nggih jenengan mawon boten usah lho loro-loroan apa nggih mbok iku kurang kembang telon gue Mas sana degan alala tanalul ilma illa bisittatin saumbika ala majmu'iha bibayanin zukai wa irsil wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadhin wa tulis zamanin kalamun qadimul la
yumallu sama'uhu tanazzah wa fi'li bihi ash lidai wa nuruhu dalilun elingong dah hasil ilmu angin enam perkara bakal tak sritake kumpule kanthi pertelo rupane limpat lobe sober ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamun qadimul yumallu sama'u tanazzah wa fi'li wa niyati bihi ash lidai wa nuruhu dalilun anil mar'i la tas'ala wa sa'ala qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani kalamun yumallu tanazzah an qawli wa fi'li bihi ash lidai wa nuruhu dalilun fa in kana dha sharrin fajanibuhu sur'atan fa in kana dha khairin faqarinuhu tahtadi yen ana kanca Allah lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamun qadimul yumallu tanazzah qawlin wa fi'lin bihi ash lidai wa nuruhu dalilun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sarang la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah urip ning dunya sepisan celat cut nerjang larangan jelali marang pangeran waya
salat kudu kelingan la ilaha illallah Rasulullah derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan niat ibadah luru ganjaran la ilaha illallah la ilaha Muhammadur derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan aja jogedan kaya orkesan la ilaha illallah la ilaha illallah Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu utang duit 20.000. Begitu jenengan nyaur balekna 30.000. Cara jenengan kepripun? Cara wong ujung manik jare monine duit manak meteng tua. Apa? Duit manak meteng. Jare ibu riba haram, riba mengutang berong bulu nyore 30. Riba utawa sunnah tergantung rembugan ngarepe. Contoh, nyong utang jenengan 20.000, go tuku emas. Mas Uli, wong utangnya tahun 80 kok Bu, utangnya tahun 80. Misal jenengan kula utang jenengan 20.000. Misalnya waktu semono teng yuk lek wa utang wa pira selawe perlu izanya selawe tek balik na 30 gedene 50. Kena diarani riba lan ora nek bahkan dadi sunnah ketika gumantung rembugan ngarep. Bedane nanti, bedane rembugan ngarep. Nek ngarep wis ana rembuge jenengan sing nutuk tembung nang sili duit selawe tapi ngejung ning balekna mandan dilewihi ya. Kuwi nembe riba. Kenapa? Karena sing nutuk sing awe utang tur rembugan nang ngarep dipunjuli saka nominal utang. Tapi nek nang ngarep ora ana rembugan apa-apa, tetep selawe bali selawe, tapi saka bungaku ditulung jenengan pas lagi butuh, ditulung jenengan selawe. Yuk, lek nggih selawe. Tapi saka bungaku merentul saka senenge mongkoge bungae sing diwahi utang. Seneng karo sing ngutangi. Ngutangi. Lah iya, kaya ora penak temenan kuping ujakku ngutangi. Apa ya? Awe utang. Ketika nang ngarepan ora ana rembugan, 50 bali 50, selawe bali selawe, tapi sing diwahi utangan saking senenge, saking bombonge wis ditulung, saking senenge wis ditulungi, merentul tidak ada paksaan tur lak rembugan nang ngarep niku malah dadi sunnah.
karena Kanjeng Nabi nate utang anak onta dibalik karo Kanjeng Nabi onta gede. Utange anak onta misalnya kula utang cempe tak balekna wedhus bandot nyata niku utange cempe tak balekna bandot pada wedhuse. Utange pas anak-anak disaure pas gede wedhus niku sunah Kanjeng Nabi kecuali nang ngarepan ana rembug tang selawe tapi ngesuk balekna mandan dilewihi ya 30 niku riba. Kenapa? Sing nutuk sing aweh utangan tur rembugan nang ngarep. Tapi nek 50 tetep bali 50 tapi merentul saka sing diwai utangan. Senenge, bombonge tidak ada paksaan. Tur merentul saka karepe ati sing diwai utangan saking bombong niku sunah Kanjeng. Tapi jarang-jarang Bu. Arang-arang. Justru sing paling sering adalah ditagih malah kesuh. Ditagih malah nantang gelut. Ditagih malah ngejak gegeran. Ditagih malah WA-ne diblokir sisan. Niku nggih ngono nggih. Niku justru malah sunah Nabi misalnya kula utangi 20.000 tidak ada rembugan balekna semene ora. Selawe bali selawe. Wong utang ya nyil kudu balekna betul. Tapi ajik nominale badar awe balekna tepunjuli 5.000 saking senenge. Kecuali nang ngarep ana rembugan nembe jenenge rib niki barokahe ngertos niku. Riba. Nanten nggih. Bisa dadi riba, bisa dadi sunahipun Nabi Agung Muhammad. Niki dalaman ini kan bulan Ramadan nggih Bu nggih. Bulan apa? Ramadan. Wingi dina Ahad tanggal loro wis nglakoni nisfu Sya'ban setengah bulan amal kulun jenengan bulan Sadran kan dilaporna. Dadi saorane bulan Sadran niku kulun jenengan ngalami 3 peristiwa. Saora-orane 3. Yang pertama bulan Sya'ban itu adalah bulan sing mulia. Kenapa? Nomor 1 adalah bulan Sya'ban Sadran niku pindah kiblat kulon jenengan. Sing maune nang Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, nembe rajaban wingi subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Teng pundi Masjidil Haram Bu? Mekah. Masjidil Aqsa teng pundi? Palestina. Ngertos Palestina? Palestina niku kubang kangkung ngulon. Niku Palestina. Ngulon terus mandan ngalor nggih soting. Nah, niku maune kiblat kulon jenengan menghadapi niku mboten Ka'bah. Inna awalla baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakatan niku. Waune kiblate adalah Masjidil Aqsa Baitul Maqdis Palestina. Begitu bulan Sya'ban tahun kedua Hijriyah perpindahan kiblat salat kulon jenengan pindah teng Masjidil Haram teng riku wonten Ka'bah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Kali ini fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Pindah ing dalam bulan Sadran. Nomor loro. Bulan Sadran bulan nopo amal kulon jenengan sing rapot tahunan karena bocah ujian nambah rapot tes nambah rapot sami kulon jenengan sami kayak wong sekolah amal kulon jenengan amal ngerewangi uang ngelihna balung teman jeb ngelihna beling geletak ngelihna ini itu amal nyolong bebek nyolong pitik ya kan anak amal apik anak amal elek ngeten niku nggih. Niku tulisane rapote dipasrah nanyang Allah acara agenda tahunan nisfu Sya'ban setengah bulan Sadran. Lain bulan Sya'ban rapot kulon jenengan dipasrah karo Allah. Siji anak agenda tahunan Sadran. Loro agenda mingguan amal dipasrah kali Allah rapote abang apa ireng apa putih. Nikut mingguan dinane Senin karo Kemis. Mulane Kanjeng Nabi nek Senin Kemis nglampahi puasa.
Kersane nopo ben rapoti pasrahna posisine siwek nglakoni puasa Senin Kamis. Nomor 3 puasa hari puasa. Nomor 3 amal harian ya kue ba'da asar karo ba'da subuh. Mulane bareng asar wiridan. Ngarepi maghrib usahakan ajat turu. Bocah-bocah kan kadang kala sering turu bareng asar keluarga MBG sih ya. Keluarga MBG mangan balik kesel petenge wareg awake kesel geletak segeletak-geletak wong bocah lagi sepatuan geletak nang dhuwur sofa nang dhuwur meja sisan wong bocah saking keselek geletak segeletak-geletake ngliyep turu tangi-tangi jam 8 wengi tangi langsung ucul-ucul sepatu mari kamar mandi atus arep mangkat sekolah isi bareng ngisah arep mangkat sekolah. Mulane turu bar ngasar ngarepi maghrib turu gampang ilang pikire, gampang linglung, gampang bingung. Lebih jahat maning gampang kentir. Yo lebih jahat maning, tapi lebih gampang kalimatnya gampang linglung, gampang bingung, gampang nggih, niku nggih. Nomor 2 aja gampang turu ba'da subuh. Turu ba'da subuh marai rezekine rada angel. Naumus sobah yurisul faqra. Turu bar subuh marakna gampang melarat. Allahumma ya Allah. Allahumma emoh nggih nggih. Allahumma emoh. Pun niki siji ben diparingi gampang ora gampang pikun, gampang ingatan kuat niki wonten amalan. Siji aja gampang turu bareng asar. Nomor 2 oleh deres Quran usahakan diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Qiraatul Quran fil mushafi afdalu minal qiraati min hifdhihi. Maca Quran weruh tulisane afdalu luwih apik ketimbang deres Quran sekedar apal mawon. Contoh masyarakat Ujung Manik nek perkara deres Quran kan nomor 1 Ibu nggih. Wong niki bar duhur mangkat ngaji wis deres ora ketang 2 juz nggih Bu. Wis 2 juz. 2 juz melon. Iya. Deres Quran diwaca karo tulisane luwih apik ketimbang sekedar apal. Contoh, ibu kan apal Yasin wong nyatane muslimatan kulina berjumatan jam-jam ngarepi ngasar bareng ngasar, ngarepi maghrib ada rutinan Yasin tahlil, rutin nggih Bu nggih. Deres Quran Yasin apal ibune afdol malih sae malih diweruh karo tulisane walaupun apal Quran. Kenapa? Kalimat di Quran pripun? Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain. Gusti Allah peparing kali kula jenengan mripat loro. Mripat pinten? Meripat loro, meripat niku bahasa halus, kasar niku mata. Nek bahasa Indonesia lumrah mata, tapi nek nganggo kawunganten nganggo mata kayu manten kasar. Contohnya apa? Nek bahasa Indonesia Pak Lurah teng Jakarta biasa. Itu matanya kenapa? Itu mataku matamu gampang. Tapi ini digawe nang kawunganten ketone kasar. Wajahku wajahmu. Pasurianku pasurianmu, raiku raimu. Mbok ngremung raimukna mulai. Lah iya, kupingku kupingmu, telingaku telingamu, hidungku hidungmu, mataku mata-mata kena gari. Ketone kasar. Ya itulah. Mulane penting nggih, penting teng kawunganten sinau bahasa Jawa. Bahasa Indonesia diwulung ora diwulung mbek pinter. Tapi ini bahasa Jawa nggih, boten. Aja nganti bocah Ujung Manik ditakoni nang wong nang dalan. Dek, kampung lot si pundi? Mriko ngidel. Ngidel dume ngalor ngaler ngulon ngilen ngidul ngidel mriko ngidel jere Bu
Lah nih, Masya Allah, lare-lare bahasa Jawa niku penting. Kenapa? Bahasa Jawa tuh merap kulo pribadi saged membedakan derajat seseorang. Kapan pakai dahar, kapan pakai maem, kapan pakai nedo, kapan pakai mangan. Tapi kalau bahasa Indonesia ora. Bapak makan, ibu makan, Pak Kiai makan, Pak Lurah makan, adik makan, ulin makan, kucing makan. Lah apa bedanya pada makan-makan? Tapi kalau tangkawongan ten ujung manik terutama mboten bisa membedakan niko. Pak Lurah dahar, Mbah Yai dahar, Pak Amir dahar, Mas Ulin maem, adik maem, nedo, wong biasa mangan, madang, ngisor dewek baduk. Nyekek. Niku nggih, wong kewan-kewan ya baduk, kewan-kewan nyekek. Tapi aja tinggo maring menungsa pada karo mustoko kan kepala Pak Lurah, kepala Mbah Yai, kepala Ulin itu bahasa Indonesia. Tapi kalau teng kawungan ten bisa bedakna mustoko paling dhuwur rada ngisor tapi sopan sirah nggo kewan ndas ngodong lho ndasmu kenang apa jare. Ndas itu nggo kewan atau mungkin nggo parapan bocah-bocah sing seumuran olah dalam rangka guyon wis merek tapi nggo nilai-nilai kesopanan minimal sirah mustaka ngaten nggih kewan ndas ya kewan ndas pitik ndas wedhus nggih napa nggih tau tuh mau nang kawonten sirah wedhus ndas wedhus nggih sirah kula jenengan sirah isine ngerah niku nggih mulane penting ujung manik latihan bahasa krama latihan ngokone nggo ngapa kramane nggo ngapa madya nggo ngapa inggil nggo ngapa nggih napa nggih nomor 1 pelajaran nomor 2 ben bisa mbedakna wong kawunganten niku pantangan ngormati awake dhewek lho Bu contoh Bu monggo Bu pinarak mbok badhe maem kula sampun dahar. Kualik napa kualik? Kualik. Karena wong kawunganten niku mboten pareng tur pantangan ngormati awake dhewek. Ketone tembung sekelima tapi imbase penting. Napa? Dahar nggo wong liya, sare nggo wong liya. Wong kawunganten pantangan ngormati awake dhewek. Awake dhewek biasa bae mangan maem bahkan merendah. Monggo Bu pinarak teng gubuk kula, direndahna bae. Purjara mangkumruk monggo Bu pinarak teng istana kula. Pinarak teng napa? Keraton kula mboten. Pinarak teng sudung kula. Bu, sawontene nggih, wong anu medangen pirang-pirang ya monggo nggih sawontene nggih, pedang napa? Kendel nggih, anu dhewek kan ya kendel nggih. Padahal anu panganan pirang-pirang. Wong kawonten kados niku merendah. Merendah niku monggo pinarak teng gubuk kula pinarak teng sudung kula merendah niku nggih pantangan ngormati awake tapi nggo wong liya mesti ngormati wong liya monggo Pak daharin kula sampun maem monggo Pak siram krin kula sampun adus aja kewalik monggo Pak Bu badhe adus kula mun siram niku kualik ngaten nggih Bu niku penting lare-lare ngaten niku tapi wis alhamdulillah lare-lare latihan bahasa latihan belajar bahasa men alhamdulillah Bu kembali ke wonten sing batalaken puasa kula jenengan ketone ora keton tapi penting diutarakan mangan, nginum, kumpul bojo, awan-awan, batalna puasa. Secara fisik keton. Tapi wonten barang ora keton batalna puasa. Ora mujud soalnya. Napa? Ngrasani uwong, ngelek-ngelek uwong. Bahkan semua madhab sepakat ngrasani ngelek-ngelek uwong bulan Ramadan lagi puasa membatalkan ganjaran puasa. Setuju sepakat. Sing luwih jero malih wonten ulama asmanipun Imam Al-Auza'i niku sampai berpendapat pendapatnya adalah tidak hanya ganjaran tok sing batal bisa jadi batalna puasa. Saking pendapatnya Imam Al-Auza'i niku berpendapat ora sekedar ganjaran tok sing batal tapi juga bisa batalna puasa. Tapi sedaya madzhab sepakat ngrasani ngelek-ngelek wong dosa gedhe. Nanten nggih Bu nggih. Tapi tulung aja dipolitiki.
Sore-sore pada belanja, persiapan buka, rajang-rajang kayak sih, masak-masak bareng ngareping ngasar. Ibu-ibu nang bakul sayur pada rubung. Ayo ngana sing kurang nek kurang rasane wong. Ana sing kurang apa ya? Cara sayurnya kurang micin. Kurang masak, kok iya kurang sing gurih-gurih apa ya apa rasane dilutik karo tanggane. Yo. Lah wong tanggane ngerti sing nembe ngaji. Puasa mengko bae bar magrib. Setuju. Arep ora bar magrib arep sedurung magrib sami mawon nggih. Wong lagi nglakoni puasa tirakat ing dalem bulan Ramadan. Ngeten nggih Bu nggih? Niki. Mulane ngapunten niku perhatikan sangat. Ben gampang ingatan kuat, ora gampang kelalenan, usahakan apa? Usahakan deres Quran weruh tulisane alam naj'alahu ainain, dua mata. Kalih mripat kula jenengan, walisanan wasyafatain, dua bibir, lambe loro. Wonten ilat, wonten bibir. Nek deres Quran sekedar diapal namawon, dume Yasin apal. Akhirnya kulon jenengan sing obam mung lidah karo lambene tok mripate merem, ora mau merem kadang weru tapi ndeleng ternit. Salamun qaulam mir rabbir rahim wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Ana sing merem begitu brakate teka langsung melek. Niku wonten. Dados apik-apik ndres Quran apa Mas? Weruh tulisane. Qiraatul Quran fil mushafi afdalu luwi apik deres Quran weruh tulisane dideleng mushafe karena ada 5 hal sing disawang ganjaran ageng. Mripat mbukak nyawang niku 5 hal. Siji nyawang Ka'bah. Ibu-ibu jung manik insyaallah sering nyawang Ka'bah nang di sajadah. Kadang kala dipajang nggih, wong jenenge wong tuwa kekarepan kepinginan nggih Bu. Saking senenge ya Allah kapanane karo nyawang. Alhamdulillah, itu juga bagian dari ikhtiar kula jenengan. Nomor loro, nyawang mushaf Quran, urung diwaca. Quran niku urung diwaca mung dibuka tok gledak dibuka wis dadi ganjaran. Mushaf disawang mripat weruh dadi ganjaran. Senajan urung maca Quran, nembe dibuka mushaf ini. Sing nomor 3, biwajhil alim, memandang wajah ulama, memandang wajah guru-guru kula jenengan ingkang dugi Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor 4, memandang wajah wong tua piyambak mumpung bulan Sadran, bulan sing diarani bulan ruwah saking tembung arwah, bulan sing apik banget nggo tilik. Tilik bahasa Arabe ziarah. Tilik wong tua sing sampun kapundhut, jenguk wong tua ingkang tasih jumeneng. Wong tua tasih sugeng jumeneng gawakna martabak. Gawakna roti. Senenge wong tua apa sih? Ayo jujur temen senenge duit. Ya ora ketang nggo syarat-syarat Bu, ya ora ketang syarat-syarat gula kopi, ora ketang ya mestine ya ujung-ujunge UUD, ujung-ujunge duit. Iya wong tua alhamdulillah sing diparingi gesang, anak-anak tilik wong tua mumpung bulane Sadran. Bulan sing apik nggo sowan Bu, apik nggo sowan guru ingkang sampun kapundhut utawa tasih jumeneng. Apik nggo sowan wong tua, sowan leluhur, ziarah mriku, ziarah mriki, apik banget bulan Sadran iki. Sampun ziarah napa dereng? Ziarah Sugian, ziarah Karanglewas, rombongan numpak tayo bis. Misale jenengan ziarah mriko Srandil, Syekh Mahfud, ziarah ngetan Sandamel Magelang Kebumen Anapampun sing mesti sederenge mriko-mriko usahakan ziarah marang keluargane dhewek. Kadang kala ujung manik semangat ziarah nganang-anang. Jare ngapa sih Bu? Seneng ziarah nganang-anang wali sanget diparane 3 dina ora bali layang ngala barokah. Ngala barokah nggih, tapi kula matur mantep ajar parep barokah wali songo, ajar parep barokah sing dizorin jenengan apabila sibuk nganang-anang dilakoni ziarah nganang-anang tapi ora kok berziarah marang kuburane wong tuane dhewek. Ngaten nggih Bu nggih? Aja nganti nuju-nuju barang sunnah ninggalaken barang wajib. Wong pada seneng ziarah nganang-anang ado ora gelem ndongakna wong tuane dhewek, kepada wong pada mempeng tahajud ning ora subuhan.
Napa? Pada mempeng tahajude ning ora sub. Lah ya berarti nuju barang sing sunat tapi ninggalaken barang wajib. Ajar para wali songo, wali-wali kulun jenengan diziarahi apabila kulun jenengan napa negaaken karo wong tua pada kapiran ora dikirimi dong. Ngaten nggih Bu nggih. Mumpung bulan Sabran, bulan Sya'ban saya sangat ziarah wali songo, usahakan utamakan dulu wong tuane dewek. Amin Allahumma. Deres Quran diweruh karo tulisane min gampang napa siji mripate barokah walisanan wa syafatain dua bibir kulun jenengan obah lambene obah lidah obah mripate weruh tulisane dadi barokah. Sing nomor 4 memandang wajah wong tuane dewek. Sing nomor 5 penting niki penting. Nomor 5 niki penting tapi bagi gula abot memandang pasangan piyambak. Lah iya mulane kuwe ya memandang wajah pasangan piyambak. Dadi mangke ibune kondur, bapake dipados, "Pak, ndi Pak wajahmu ndi Pak, wajahmu ndi?" Pak, arep ngomong raimu mbok kepriwe ya wajahmu ngoten niku. Raimu kaya ngetone ya angger nggo dina-dina sih ora apa-apa tapi nggo kesopanan ya kurang. Pak, raimu. Pak, wajahmu ndi Pak, ngapa-ngapa? Nyum pengen golek ganjaran ora mawi bayar. Apa sih memandang wajahmu? Darat. Aten nggih Bu nggih. Dipandang angsal ganjaran. Nomor 1 memandang napa? Ka'bah. Nomor 2 memandang napa? Quran. Jadi memandang Quran mripate dinggo, mripate weruh, lidah moni, bibir obah, lambe obah, niku dadekna dadi gampang kelingan, ora gampang pikun, ora gampang kelal, ora gampang linglung. Allahumma. Sing nomor 2, nomor 3 memandang wajah para ulama, memandang wajah para syekh, memandang wajah para masyayikh, memandang wajah para guru. Sing nomor 4 memandang wong tua piyambak-piyambak, nomor gangsal memandang pasangan piyambak, yo kolo-kolo, kala-kala Bu, kala. Mas, bapak kayak semana uga, dek, Raimun tidak, masya Allah. Bon, niki kulo diweling kali panitia pertengahan dari sodako ngamalakan aliyadul uliya khairun min yadis sufla, dan juga mengamalkan mukminun kasirus sodako kersanipun kagem kesainan musolaan. Anur nggih, anur sarang-sarang kali solawatan kali muter kotak saking banser nopo garwa semukatur saking panitia monggo. Tangkulurin Mas karena kulo sing perintah ya paling ora ya ngebruk-mbruki lho ora ketang spiral ya. Ora jong ngomong tok ya kudu gerakane. Enggak ada duit alhamdulillah. Bon, nadane Mas Bayati nggih. Tenang beres. Allahumma shalli ala Muhammad. Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di wa من الذنب وغفر ذنوب الله وسميهم من الذنب وغفر ذنوب الله iman temen wong sugih ora sembayang iman wong sugih Nabi Sulaiman sugih ya sregep Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembayang sholli wa salim daiman ala hamada sholli wa salim daiman ala hamada wa ala ali wa ala ashabi mawqad wa hada wa ala
cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumitake becik bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumitake becik sandangane resik tumitake becik salli wasallim daiman salli wasallim wala ali wala ashabi man qadwa wala ali wala iman teman wong bagus ora sembayang iman teman wong bagus ora sembayang Nabiullah Yusuf bagus takut sembayang Nabiullah Yusuf bagus takut sembayang salli wa sallim salli ala hamada wa ala ali wa ala ashabi qadwa wa ala ali wa ala ashabi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabi'a sya'ni wa tawadi'at batayati Allah Allah ya Lailal Turki ya Rasulullah Allah Allah ya Rabbi niwat taraji'at batayati Allah Allah urip ning dunya sepira suwede bebasane kaya mampir ngombe kula ayu sregep badai supaya selamat dunia akhirat ya Rasulullah Allah Allah ya Rabbi Allah Allah lamun palastro dikepung kasane ora kesasar rahlan supemane kadang Allah swarga mandobe Allah salam salamun alaik ya Rabbi azza tayyani
Hari ini wong niku nopo-nopo gampang didelah nang TikTok. Duwe perkara apa ngunggah TikTok. Duwe masalah karo lurae didelah TikTok. Duwe masalah karo bojo didelah TikTok. Duwe masalah karo mertua didelah TikTok. Bu, umpama jenengan nyong ta ora alhamdulillah. Nggih. Ora TikTokan malah aman nggih. Ora krungu apa-apa, ora mikiri apa-apa, kadang kala RT mikirin negara. Ya gara-gara TikTok. RT mikirin negara. Aduh ke kepriwe ke menterine kepriwe ke ala. Urusane dhuwuran ngisoran gari manut gari melu urusane ndoro pusing ya. Apa? Nggih. Bisa kita apa lakoni, apa kebiasaan kita lakoni. Dan kita pusing puyeng mikiri barang sing ora kudu dipikir ya gara-gara TikTok. Iya, aduh kedu. Dene iki bojo karo kae. Jare sapa? Lah kenang TikTok. Anu fans jenengan sing difansi ya, misale ya gara-gara napa? Kenal ora, mudeng ora, mung nonton nang TikTok melu kepik. Nah, sing lebih parah mau, soalnya ngapunten nggih, Bu. Wonten tiyang estri garwa Nabi. Kula ora nyritakna sapa-sapa ngaji cerita Kanjeng Nabi. Wonten garwa Nabi ora sios, mboten sios dados garwa Nabi. Nolak. Barokah ngaji dadi ngerti. Oh jebule ana wong wadon nolak dadi garwa Nabi. Wonten Bu Bintu Abil Jaun. Niku terkenale Bintu Abil Jaun. Cara kubang kangkung utawane cung manik Bintu Abil Jaun. Wong wadon pun dinikah Nabi, pun dinikah. Begitu kepethuk kali Nabi menolak dadi garwa Nabi. Kalimatnya begitu ketemu wong wadon niku mengatakan a'udzubillahi minka. Aku berlindung kepada Allah dari engkau wahai Muhammad. Menolak wegah. Pertanyaannya adalah ibu, dene bisa Mas ana wong wadon nolak dadi bojo Nabi, kabeh pada pengen rebutan tinika Nabi. Jawabannya adalah bisane wong wadon niku menolak dadi garwa Nabi gara-gara wong wadon niku senengane ngrungokna omongane kancane sing kancane niku asline lagi cemburu. Semua orang memiliki kepentingan masing. Lupunggi. Kadang kala kita duwe masalah apa unggah TikTok, ana sing komen dapan-dapan belani jebul yang blangsakna. Kan orang ngerti Bu, wong tulisan kok. Oh iya saya setuju kalau begitu, saya juga pernah ngalami, padahal orang alami. Komentare enten niku. Seperti saya. Komentare ben ana validasi pembelaan. Asline jeneng duwe masalah karo bojo, sing wong niku melu komen kepengin mblangsakna dengan jalur komentar. Niku Bu. Mulane kula jenengan, kula pribadi matur aja gampang disetir karo setan gepeng HP. Nggih. Darani sih. Setan gepeng napa? HP. Ngunggah aib keluarga, duwe masalah karo apa-apa diunggah-unggahna. Niku nek teng ujung menika insyaallah mboten wonten. Mboten wonten kali 3 rata-rata. Masyaallah. Ampun nggih Bu nggih. Terutama sing pada cekelane HP ngeten nggih. Aja gampang apa-apa, urung ngerti masalah apa kebenarannya, protes karo lurae dinggahna maring TikTok. Padahal anu mesti bisa dirambungi secara baik-baik. Kan ngenten dadi ini fitnah, dadi ini itu provokasi. Ngeten nggih, provokasi. Wonge jenenge provokator ngeten niku. Ngaten Ibu nggih. Niki, wonten garwa Nabi nolak dadi garwa Nabi gara-gara napa mau? Gampang dikompor-kompori. Lho niki, luwe abot mbelani bestine. Luwe abot ngaboti bestine ketimbang ngaboti bojone dhewek.
Niku pelajarannya kaya niku. Pelajarannya kaya niku. Luwih ngrungokna omonge kancane ketimbang ngrungokna bojone dhewek. Betul. Nggih. Malih. Wonten garwa Nabi menolak dadi garwa Nabi gara-gara ngaboti banda. Jebule wonten. Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki niku nate ngendika salah satu garwa Nabi wonten asmanipun Fatimah. Fatimah kita kenali putrine Fatimah Zahra. Tapi Mbah Muhammad Alawi ngendika wonten apa? Garwa Nabi salah satunya asmanipun Fatimah. Garwa Nabi niki mboten putri. Garwa Nabi wonten salah satunya asmane Fatimah. Fatimah dinikah Nabi, tapi Fatimah wong sipate wong wadon lumrah, wadon ya wadon sing kepengin perhiasan, sing kepengin dandan, sing kepengin tampil cantik, sing kepengin duwe perhiasan, terutama nopo emas. Wong wadon niku aneh Bu, wong wadon niku aneh nopo, tinggone apa bae keton pantes, tapi nek wong lanang tinggone apa wagu. Wong lanang tinggone apa bae wagu. Tapi nek wong wadon tinggone apa bae mulane wong wadon niku unik. Unik, tinggone apa bae pantes. Lambene diabang-abang pantes. Mripate disogini kae sing kaya aparane? Dijengki-jengitna kae bulu mata. Bisa dengkek-dengkek kan dhuwur kae. Kaya apa sih kae? Bendrat kae di pantes. Jel nek nyong nganggo bulu mata. Apa ora kaya mripat kucing ya. Ora kaya mata kucing ana bulu matane dengeng-dengeng ngoten. Nah, wong wadon niku masyaallah. Mripate coklat dienggo sing biru-biru. Softtek apa softland. Softland. Iya. Softtek nom mripat. Ya Allah Gusti. Masyaallah. Niki nggih. Tangane wong wadon ora sempurna. Disempurna karo bojo ditinggoni gelang keton pantes. Gulune wong wadon ora pantes. Tinggoni perhiasan keton pantes. Wong lanang kalungan ora pantes. Apa mending kalung emas haram. Gelang emas haram. Ya paling kalungan ya rafialah nek nyong. Ya karoban nih Bu, mantan pantas ora pantas. Tapi ini emas haram. Tapi ini wong lanang secara umum kalungan ora pantas. Wong wadon kalungan pantas. Wong lanang kalungan ora belas apa maning napa wong lanang ngagem anggon-anggonan emas haram. Nah niku. Niki mboten emas. Gede temen-temen gedene semuanya emas. Itu kunang Shopee 26.000 tadi. Ula cing diskon arane Bandung kan gawean ngene. Niku titanium mboten emas mboten. Haram wong lanang emas-emasan. Kecuali masulin ngoten niku emas ya. Halal niku, masulin halal. Nek wong lanang nganggo emas, bekakas emas napa? Haram. Tapi nek wong wadon jan unik, tinggoni pantes, tinggoni kewas, tinggoni sae sanget. Wong wadon, memang wong wadon unik. Saking unike Mbah Sayyidina Ali ngendika, keunikan perempuan adalah yatadallamna wa hunna adzaliman. Perempuan adalah makhluk yang mudah menyakiti, tapi dia paling pandai untuk menjadi paling merasa yang tersakiti. Pokoknya nek tanggal 1 Syawal niku ada peristiwa unik. Wong wadon gelem njaluk ngapura. Nggih nang ngono. Ngapurane ya Pak. Iya tek. Iya. Ngapurane ya Pak, seprana-seprene song gentak. Ngapurane karo tetangisan. Ngapurane ya Pak, kakek lupute nyong di ngapura Pak. Lo 5 menit. Nah. Itulah perempuan, masya Allah. Dan pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Niku nggih Bu nggih. Wonten garwa Nabi asmanipun Fatimah. Fatimah lumrah wong wadon ya seneng perhiasan wajar, lumrah. Patute kudune pancen. Tapi pelajaran wong niku Nabi,
Fatimah matur njaluk emas, njaluk perhiasan, bahkan sing Nabi dawuh, "Dek, tak turuti emas." Niki kat insyaallah manten angel ditiru. "Dek, tak turuti emas, tapi awake dewek pegatan." Apa kowe orang jaluk apa-apa tapi tetep dadi bojoku. Ibune mbantah. Oh berarti Kanjeng Nabi ketegelan orang nuruti bojo. Mboten perkara ketegelan Bu, perkara ini adalah wong lanang gampang disetir karo wong wadon, akhirnya wong lanang bisa menghalalkan segala cara. Mboten perkara tegel, kulo yakin wong lanang kepengin pengen awe emas, kepengin awe duit lewe, kepengin awe ini awe itu. Wong lanang punya kemampuan, tapi nek wong lanang gampang disetir karo sing wadon, wong wadon ngakah-ngakai. Nah, dan arif nggih. Ngertos arif? Ngantuk arif. Maksudnya pelajarannya ngaten. Jeneng Nabi maksudnya keresaken napa? Wong wadon semadyane wong wadon. Wong lanang anak kekuatan pengin aweh. Wong lanang anak kemampuan pengin memberi. Wong lanang berusaha. Tapi ini wong wadon ngakak-ngakak betapa banyak kasus korupsi mung gara-gara sing lanang nuruti karepe wong wadon sing macem-macem sing warna. Kemampuannya motor, njaluke motor roda papat. Jalukan niku lho. Ora sabaran, akhirnya ngompor-ngompori, "Mas, jenengan kan pejabat ya korupsi-korupsi itu lu ora apa-apa." Akhirnya wong lanang karena nuruti cintanya, tak ikut cing rasa coklat. Akhirnya menghalalkan segala. Maksudnya mboten ketegelan jeung Nabi ora pengen awe mboten, maksudnya pelajarane wong wadon gampang nyetir, Wong wadon egonya dhuwur gampang nyetir karo wong lanang, akhirnya bisa jadi wong lanang menghalalkan segala cara demi nuruti kekarepane sing wadon. Jebule Fatimah milih emas, lebih milih banda ketimbang milih bojo. Lho niki, lebih milih banda ketimbang milih lebih abot bandane ketimbang abot bojo. Akhirnya nopo? Pada akhirnya Fatimah hidupnya penuh dengan kesengsaraan. Tidak ada ketentraman, tidak ada ketenangan. Banda-banda akeh, berapa banyak wong sugih tapi nopo ora tenang. Ya urip sawang sih nawang. Sing ora duwe glibagan pengen duwe iya. Sing wis duwe ora bahagia akeh. Mulane bahkan Nabi ngendika, ciri-ciri bahagia kepripun sih? Oh takerane udu banda-banda gawe bahagia berapa persennya inggi. Wong apa-apa tuku karo banda, tuku karo duit leres. Fasilitasnya kena dituku fasilitasnya leres. Tapi bahkan Nabi ngendika arbaun min sa'adatil mar'i. Bahagian niku kuncine papat. Siji antakuna zaujatuhu sholihatan, kon padha duwe bojo sing ayu atine. Wateke. Mulane jare biyunge gula ya niku jare biyunge gula. Enggak disita. Ya Allah. Nang nggih mak golek tak bojo aja mung mligi ayune tok. Kenapa? Mergane kowe mengko urip arep karo wateke udu mung trima ayune. Contohnya apa? Gawap duit pira balik ngomah, sing wadon ngakak-ngakak olakan nrimane. Dening semene tok. Serambang-serembeng nang dalan ya? Nggak nuduh-nuduh. Maring angkringan mampir ya? Mampir nggone si ACP ya? Serembeng-serembeng ya? Tidak ada ketenangan. Wong balik awak wis kesel, tekan ngomah esi gentak. Berarti ngene apa nggih? Awak wis kesel wong lanang kerja wis kesel, ngomah esi gentak. Di mana ketenangannya? Mulane antakuna zaujatuhu sholihatan. Pun badan duwe bojo sing ayu, ora mung ayu rai, ora mung ayu wajah. Ayu wajah digawa 10 juta kau maring Purwokerto Bali ayu. 10 juta maring Cilacap Bali ayu perawatan apa sing ora ditengkek-tengkek. Lah iya diskubuti karo sabun apa raine apa kayak apa mas jenenge facial kala. Facial kayak tulisannya za. Ya. Iya untuk kita nih mantan rapi ya di kawat bendera tali kayak yang dicor sisan ya kena dicor dipanteng cor-coran. Ya mas.
Tapi sing langgeng apane? Patek. Jare wong ujung maneh kepriwe? Jangan kelewekake trasine wong wis watek angel tambane. Angel tambanya. Nggih, masyaallah. Antakuna zaujatuhu sholihatan. Duwe bojo sing ayu atine. Akhlake. Kenapa nggih? Dikandani manut, wong wonten kandhani manut ora karepe mbantah. Walaupun kalimat Quran wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Wong niku makhluk sing senenge mbantah. Nomor 2. Auladuhu abroron. Anak sing soleh solihah. Ibune matur ngendika, Mas dening bojo disit nembe anak-anak ya Mas. Jare anak kan perhiasan keluarga leres. Kenapa kok bojo krihin nembe bar niku anak sami kali dongane bapak-bapak. Rabbana hablana min azwajina nembe wadzur riyatina. Kenapa? Karena Pak Lurah akan hidup dengan istrinya, bukan hanya dengan anak-anaknya. Sebabnya apa? Anak gede lu ngakarepe dhewek. Anak duwe bojo wis ngana seneng tresna bojo karo anak duwe keluarga dhewek. Pada endingnya wong tua uripe mung wong loro, nini karo kakek imbleng-imbleng nang omah, meriang-meriang ya wong loro, kencot wetenge ya wong loro. Arep kepriwe? Seenak-enake melu anak tetep enak melu bojone dhewek. Jarene kaya niku, jare wong-wong kaya niku nggih. Jare wong. Nyang kan ngrungokna jare wong ngoten niku. Wong-wong tua le pada. Lah nggih kula kan kumpulane karo wong-wong tua. Napa nggih? Wong kula kan minim pengalaman. Kan ngene nggih. Lha nek penting matur nyuwun ilmu karo para kiai-kiai guru. Allahumma. Sing nomor 3. Hulatauhus sholihin, perkumpulane karo sing sae-sae. Ibu kumpulane karo wong sing senenge mangan duit riba, ya ketularan seneng riba. Ibu senenge kumpulan karo min ahli ngrasani, ya melu ketungkul senenge ndopok ngrasani. Oh, kumpulane karo wong sing senenge deres ketularan ora ketang krungu-krungu melu kesasapan Quran. Hulatauhus sholihin. Lha niku tang ajeng lho. Fa in kana dza syarrin fajanibuhu sur'atan fa in kana dza khairin faqarin hutah tadi. Yen ana kanca ala udala raine udala awake ala wateke. Yen ana kanca ala lakone ndang dahana sebab nular. Yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono. Gini apa nggih? Terus ngomong. Anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi. Fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Jotakon sangka wong siji takono kancane. Krana sak temene kanca manut kang ngancani. Alala tanalul ilma illa bisittatin saumbika an majmu'i habibayanin. Elingon dar hasil ilmu angin 6 perkara bakal tak critake kumpule kanthi telo zukain wa irasin wa istibari wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuliz zamanin. Rupane limpat lobo sabar ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane. Allahumma shalli ala Muhammad. Nadane sae nggih. Lare-lare ujung manik niku nek tarhim kan ngoten. Shalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Pamane sebulan Ramadan ngarepe buka kan ngenteni magrib kan ana wong tarhim. Sampai tarhim pada medan. Darani adzan. Salatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Nate mireng Bu. Tang pundi?
Subuh leres ngarepi subuh. Seringnya subuh. Seringnya ngarepi subuh jam 4. Subuh ini kan mandan esuk mandan awan setengah gangsal. Nggih. Sholatu wassalamu alaik. Bisa ana wong suara nikik nang masjid kamu nganten. Bareng ditiliki kaset. Itulah aja mung geden-geden masjid tok, aja mung ageng-agengan masjid tok, tapi Quran kalimat yang mboten innama yu'ammiru, tapi innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa qama sholata wa ata zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Ngeramek nang masjid dengan cara program-programe, orang mung dicat tok. Ya kayak umah ngerep ibadah chat, puasa ora. Ngerep ibadah umay dicat iya, puasa ora perang pengine melu menangis. Alhamdulillah pada gelem cat umay alhamdulillah. Urus samoyo ki sapa-sapa mungkari ndonga sing wis apik ben tambah apik, sing urung apik ben dadi apik. Kan kaya niku nggih. Wong ngaji kaya niku nggih. Sing urung apik ben tambah dadi apik, sing wis apik ben tambah semakin sae semakin apik. Allahumma ya Rabbal. Sing nomor pira mau? Nomor 1 antakuna zaujatuhu solihatan. Nomor 2 auladuhu abroron. Nomor 3 hulatuhu solihin. Perkumpulan kanca batire, pergaulane. Dan sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Kon padha golek rezeki nang negarane dhewek. Ora maido sing padha nang Taiwan, ora maido sing padha nang Hong Kong. Nggih. Orang mah itu sing pada nang Jepang, Korea kono lho wetane ngene nyong Korea. Kroya ya. Wis ora iya, masyaallah. Sing ado-ado kana-kana ya sedene pada pengen kerja manggua anak ibu, manggua anak ya pengen kerja perek keluarga. Wong genah rezekine nang kana-kana ya didongak-dongakna jejeg iman Islame, karena Islam nang kana-kana minoritas. Arep subuhan kangelan, arep ngapa masjid-masjid bayar. Taiwan Hong Kong kan Cina, niku masjid bae nyewa. Orang mung nyewa tok, kadang kala ngisore masjid ndure. Gereja ndur maning diskotik dajat satu gedung. Endi ana sing tingkat ana sing sebelahan, masyaallah. Mulane didongakna wong arep gawe acara ngaji bae rutinan nyewa-nyewa. Bayar niku masjid Bu teng daerah Hongkong kados nggih, masyaallah. Lapangan umum nyewa. Lapangan gede ana aula-aula nyewa. Mulane seneng urip nang kawunganten, apa-apane kepenak cemawis gampang. Amin nggih. Nggih, ora bayar ora apa asal gelem model gelem. Tapi teng ngriko-ngriko perjuangane ora mung sekedar gelem, tapi juga perjuangan macam-macam. Tapi nang kene modele siji gelem. Kenapa? Panggonan wis ana, kiai ini kathah, ulama kathah, tempat ngaji kathah sanget, model salat kari salat nggih, ngaji kari ngaji. Mulane modele siji gelem. Mulane ibu pun yang cakelane genjring bung gelem, bung gelem. Mumpung gelem insyaallah muga-muga kula jenengan niki urip, kula jenengan kabeh umur panjang, ora mung trima mandeg bulan Sadran, saged menangi bulan Ramadan, menangi bulan Syawal yang akan datang. Kula jenengan diparingi awak sing sehat, penyakit minggat, rezeki mendekat, rezeki merapat. Allahumma insyaallah, amin Allahumma. Sarang-sarang donga sapu jagat nggih. Imam Zarruq menukil kalimat teng syarah isi bahar kalimatnya ad-du'a'u li imaratil amlak, donga sing nggo gedhekna kepemilikan. Tapi karena wis apal akhirnya nyepelekna. Sapu jagat sedinane ora pedhot saka 100. Apal sapu jagat? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku amalan ben gampang rezeki. Wonten amalan maning ben ora gampang kena santet. Tapi muga-muga jangan ngasih. Wonten Mbah Munif ngendika wong ngapalaken urusati wiridan cukup apal. Kayak kula jenengan apal asmane Wali Songo kan apal, Sunan Kalijogo. Kan tapi kan mboten nggih wiridan. Tapi apal Sunan Bonang, Sayyid Makhtum Ibrahim, Sunan Ampel, Sayyid Ali Rahmatilarat. Apal ning kan mboten nggo wiridan. Sami
7 pemuda Ashabul Kahfi cukup apal ndak usah nggo wiridan. Faedah apal 7 pemuda namanya Ashabul Kahfi diparingi ora gampang kenang tenung, ora gampang kenang santet. Syarate santete ora landhep. Syarate santete ora landhepan niku lho jenengan ora waspada ya saged kesenggol mawon lho Bu. Ya nggih. Ora landhepan niku lho jenengan uripe ora waspada, ora eling ora ana elinge karo sing kuasa ya tetep kena mawon. Mila diparingi 7 pemuda Ashabul Kahfi apal ora nggo wiridan asal apal. Kaya kulun jenengan apal asmane Wali Songo kan ora nggo wiridan tapi apal. Sami kali niki 7 asma pemuda Ashabul Kahfi sak segawonipun atau segawon Bu. Napa? Guguk mbau nggih. Aja ngomong asu mbok kasar. Nggih. Ya contoh. Nggih, ampun matur niku. Nggih. Tapi kan kula matur perkara kewan itu ngelokna wong. Kewan memang jenenge asu, ngoten nggih. Asu ngoten nggih. Ya asu ngoten nggih. Niku. Jenenge kewan iki mboten ngelokna wong, nek ngelokna wong kasar. Wong kok diarani kewan kasar. Saru, tapi niki kewan, memang jenenge kewan. Wonten 7 pemuda sak segawonipun. 1 Maksal Mina, 2 Tamlikha, 3 Martunis, 4 Nainunis, 5 Dunawanis, 6 Sarobunis, 7 Falyastaqyunis. Segawonipun asune jenenge Kitmir. Sinten Bu? Apa Kitmir Bro? Maksal Mina, Tamlikha, Martunis, Nainunis, Dunawanis, Sarobunis, Falyastaqyunis. Terakhir segawone jenenge Kitmir. Ora usah diapal, ora usah nggo wiridan, cukup apal. Aja nganti nyukur nang ujung manik nembe bar ngaji kang kene. Bar magrib Kitmir. Ya ora. Nggih. Maksal Mina, Tamlikha, Martunis, Nainunis, Dunawanis, Sarobunis, Falyastaqyunis. Itu terakhir jenenge Kitmir. Asal apal bae, ora nggo wiridan, asal apal. Niku faedah napa Mbah mun ngendika ora gampang kenang tenung, ora gampang kenang teluh, ora gampang kenang syarate apa? Santete ora. Tapi kalau matur ora landhep lawang nek kulun jenengan langka eling ya pada bae tetep saged kenging mawon wong kena wong niku kon pada wiridan men akeh elinge maksudnya kaya niku wiridane Falak Anas niku nggih al muawwidatain Falak Anas total 11 ayat niku nggih Kanjeng Nabi nate ditenung obate napa al muawwidatain 2 pelindung Falak karo Anas 11 ayat totale 11 ayat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sareng sabu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat ubet ujung manik paringi selamat. Amin Allahumma. Sedaya warga ujung manik sak lurahipun, perangkatipun, masyarakatipun, jamaahipun sedaya paringono rezeki lancar kathah barokah. Lare-lare soleh solihah, alim alimah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah berkah, ana rezeki turatura saged tindang mekalan Madinah, benjang paringi pejah ingkang husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng donga amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
ya rabbal alamin amin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa an'amtuka wa ana ala ahdika wa wa'dika mustaqbalika min syarri ma sanatu wa atubu laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana wa dhalamna anfusana wa illam tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab lana min azwajina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afalil wa taqdir biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syahadat nabi عندك على درجات وتوب إليكم ويسأل الخير من جميع رتبه وبات الموت إنك على كل شيء قدر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. صلى الله على سيدنا محمد الأمي وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب. والحمد لله rabbil. Matur nuwun ujung manik Pak Lurah, Mbah Yai kepareng semua rawuh Bapak Ibu sekitaripun wonten ujung manik dan sekitarnya. Muga-muga menjangaken saged panggih malih nggih nyambung sederekan sapangajengipun insyaallah. Amin Allahumma. Matur nuwun sanget pangapunten ingkang kadang Bapak nggih. Matur nuwun sanget wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.